Para kadang ana tetembungan landheping blathi utawa gaman iku le landhep pati utawa ilat. Tegese ngene. Umpama gaman iku nani kulit keperang. Larane ya ming pas isih teles utawa lukane kuwi mau isih teles basan garing mestine wis ora krasa lara. Ananging landheping lati menani ati kuwi ibarat deluang. Dilarani iku tegese diwel-wel. Ngene to. Awak dhewe njaluk ngapura ibarat dijembarke meneh. Ya iso, isih iso jembar. Ning lekukan utawa tatu niku tetep isih ana gegawa tekane pati. Nah, mula ati-ati yen awak dhewe iku omong.